lamun lakak Gusti Bupati tak ketek-ketek sira. Ising bener kerja sing bener. Masih percaya baik Gusti na. Rayi Pati, dalam punten dah. Wis ora perlu ya. Aturakan. Kula dalem ndoro. Iki merupakan tolak ukur ya. Perilaku menguji kejujuran sira sebagai calon tanda merupakan masih sipil mungge ing pemerintahan Sokatana. Sira tekokon ngemet Kristi Toho iki jujur oleh karya kang benar. Sekira ngopna delengan apa iki? Salah sewijining nawala ya. Nawala iki tugas sira kokon diantaraken ning judi pati ya. Ingat aja wani ning buka setengah ing dalan sedurunge ketemu kelawan judi pati kang dines ning Sokadana yaiku kang ana ning Jepara ya. Terima pilih panjenengan perjanten Gusti Andung Basuki Gusti Andung Mulia Ger. Yang sampai ngantuk kayang konon Gusti ceritane ora ditambahi lan ora dikurangi Gusti. Apa seliramu bener-bener jujur Durrahman? Estu Gusti Judi Pati. Aku percaya segala keterangan seliramu. Nanging ana setitik sing masih ganjel ning perasaane aku, sing masih rasa menghantui dening perasaan isun. Ana sing kurang yakin Gusti. Ya. Tebandi Gusti. Kurang keyakinan sampeyan kelawan cinaritaning isun Abdurrahman. Kenang apa? Rikala kuwon awakmu kang keperintah ngaterakan nawala meringaku sehingga sing tekaning panggonan isun anakku Tarunajaya. Masya Allah kelalen wasikut isun ana sing kliwat sampe anakku terangaken si Den. Ceritane ana sing kliwat setitik barange si wasikut. Loh, aja ditutup-tutupi Durrahman. Memang boten kula pungkiri Gusti. Ketika Abdurrahman oleh perintah saking Ndoro Prabu Ngorawan ngantukaken sewijining nawala kangge panjenengan ning setengah perjalanan tepate ning desa Karangawu wonten rakyat kang lagi wontenaken acara baritan Gusti. Baritan masyarakat Karangawu mboten kang saged bisa ngujudaken acara baritan Gusti. Terus kula dituntut dateng masyarakat Karangawu kongkon ngujudaken acara baritan. Kula bantu Gusti. Enak lagi sun pada tahlil Gusti ngujudaken acara baritan ora weruh sing lor kidule maning kelawan nunggang turangga kang santer mlayune Gusti. Ternyata putra panjenengan Tarunajaya nyebrak surat mau Gusti. Tegedak lakuning Tarunajaya mboten kebedah Gusti. Jadi mengkonon kejadian nih. Kayang konon Gusti. Apa ana sing jadi saksi waktu kejadian kun Durrahman? Apa perlu saksi Gusti? Isun masih durung yakin yen durung ana saksi nih. Najan berat disanggahe Gusti. Iya. Rajan adoh saksine ning di panggonane tek cucuk bangsa wurungan ning aku. Lamun bener panjenengan perlu kebuktian dan kesaksian. Tanlian Gusti, pengapit panjenengan saksine gendir penjalin Gusti. Ampun Kang. Masih pengen urip Kang. Aduh Kang, ampun Kang. Aduh. Aduh Kang, golok setan Kang, aduh. Kang ampun Kang. Aduh sampai ngek. Eh, non. Eh. Aduh Kang, iki tegas Kang. Aduh. Tegas jelos.
anaknya siapa? Aduh Kang, aduh ampun Kang. Rungo kena. Eh, bener sudah urung kejadian he? Masih butuh ngingi. Yen Durakman Kang oleh surat direbut dengan Kisun Taruna Jaya benar? Ngingi. Waktu kun kena apa sudah beli jage mai weru tekaning aku, tapi nyatane sudah teka anak Kisun mati he? Mungkin Kang, mungkin hari selesai makulaku buru-buru awe beja ning sampean mumbli keburu anak sampeane tarunane mati Kang. Bener mengkonon nggih. Mikir sampun Gusti, pun nambah korban prajurit Jepara Gusti. Abdurrahman kula dalem Gusti, aku percaya atas segala keterangan seliramu. Berarti apakin sing darani ngunduh weng panggawe anangin Durakman isun masih jaluk tenaganin Durakman kira-kira bebarengan kelawan aku ya tekaning sokadana jaluk pertanggungan jawab Ratna Gumilang ora mungkin kejadian anak isun mati yin duduk lantaran Ratna Gumilang Kang memperdaya ning anak isun Tarunajaya. Sayang pisan Gusti, Abdurrahman ora bisa mbaturi Gusti Judipati tekaning istana Sokadana. Arep mendi Durakman? Karena Abdurrahman duwe tugas mulia sejene Gusti. Apa tugasmu? Lamun panjenengan perlu kelawan isun Abdurrahman teka ning alas kolang kaling pasti bakal tek temoni urusan rumah tangga Gusti dendam panjenengan pujareng kono Gusti. Alas kolang kaling ku sebelan di Kalensari. Beli kong beruk kong sebisan mari ya bong beli beruk kong mumpung weteng lagi ngelih tekuyup ke dia aja kakang masih penurip kula maka kaya batur kula. Jadi bener ya oke mulane sun pesan karo sira yen sira ngerasa dari perat kang sejati jalanakan tugas kas bener ya aja dari petugas banjine banjilatan aja dari petugas penjilat aja dari petugas yang bisa bebadok duit rakyat ya yen sira dari petugas kira-kira membela yang benar aja bela yang bayar. Yen petugas perilaku ini membela yang bayar nyiksa sing bener bakal timbul kehancuran ya. Aja mentang-mentang jabatannya dhuwur bertindak sekuda-kuda raja sekamah-kamah adit ewek kang bakal ngak siapa sing berbuat ora bener ukuran tak kurok dulu nih jelas wong beli bener mah Kang. Apa maning ingat aja bae wong urip demeni wong danak laki mantak banget kaniayane aja lok mengeni hake batur bakal tinemu kelawan lebur ya kanggo contoh ya anak sampean ya. Tulung sira aja sokan ilok nyanggrak nyanggrok goda ning wong berak laki ya beli bosong Kang. Bener jujur sirah bosong pengjujur lempeng wong lanang kula ning kene pirang-pirang gak kula dewek sing lempeng ora pernah ngelar anak rabi beli kenapa sirah loro eh kepokok rabi roro kekepaksa kawin soten digrebek gokong oh sampe mono-mono. Sekian elukku ya nggih tekaning Sokadana nggih ngadep karo Prabu Gurawan jaluk pertanggungan jawab karena isun saja arep nyandak Ratna Gumilang. Ratna Gumilang kudu tak sembelih daginge tak cacak-cacak tak cocol karo kecap kira-kira tak kuntal ning isun cocolna daginge karo kecap Kang.